Rawo lha mosok siskare bening Mas lha mosok aku mau butek tadi iya toh Mas selamat ya Mas iya mungkin Oh, kurang diedit. mungkin ini padahal sebar perawatan kok ya Neng endi Mas? ahas Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. makasih ya mangga
ning kene iki seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing Suasanane penak. daerah Gunung Wijel ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan nang Rabi Rini wae nek ya. Lah buntute siji kan Ya ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng Nabi jomblo. kok. Lah Mas Eko ya ndek garwa lha ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul kita kok. Aja ngono ta. Iki ki bunga awake dhewe mergo sones kok Semarang. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. Oh iya ya. Eka enggak ya Bang ya. Ben nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih ya Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas cuwing rene lho karo. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo ya dibagi kok. Oh ya telu pas ya. Ya Oke ya. Allah. Ku sing ana anggrokane ben ya Mas saya. Ora apa diaturke lanjut. Cah prongkol. Urip ana kota kanthi kowe tak topangi sak isine apa wae natian sasideman pasti bapak-bapak ingkang nembe kemawon lenggah. Nggih. Dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lujeng lenggahan nggih Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, samangke nggih pun tenggo Nggih. munggah berkahipun nggih. Iya. Enggak. Yuk. Hah? Biasa wae. Guyune gini. Le, namanya siapa kok Sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Urip ana
mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Ya. Oh ya, selamat tahun baru. Ya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo. Lestario, Mas Aten kalian ndak setu. Aku mbok jurane bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omo elek sapa kang nyono ben ngendoknya apa sapa ya? Iya. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandak. Kaya. Ya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkahi
Yanto sangka tugu Wilujeng Ramo iku. Nggih, ngatos-atos mbok menawi mengke dipurut ali-alinipun nggih Bu nggih. Iya, nggih ndelalah kok ali-aline iki ning tangan kiwa kabeh. Ya kleru sing nyegati iki. Ki Wilujeng lenggah dulur-dulur saking tugu Pengkol Jatirata. Tugu Pengkol. Wah, keh iki bedol desa ya nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lebih. Iya iya. Bis dulur saking Tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma amin. Waduh, gede sekali. Ya ketuane, ketuane. Awakmu ket mau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ket mau kok genit to? Ketuane. Apa saja wis suwe? Kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai ya, nggih. Lirak-liri. Mesa. Rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari, kayak catering. Campur sari nggih. Goyang guyung. Saja arep mundut-mundut lagu ingkang saking Tugu Pengkol Jatirata mugi satata lenggah kanthi mantu-mantikaning panggalih sinambing laras pangipun campur sari saka aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu eneng pengkol kae kawan-kawan angel kok ngiringan mung ketok kupinge tok ra. Berarti awake dhewe madhepe teng mriki. Adepe rene ya ya. Malah dipateni kok, Nduk. Action sik to, Mas. Ngene. Nah, oh, iya. aja lali. Wah, miras. Ayo. Lah aku ngene gak awakmu sing piye? Ngene dadi lak padha to.
Ngene. Pun Mbak. Ya, iya. Nggih. HP-ne tulisannya memori berkasih. Kudu. Meri momen. Memori berkasih ya. Aku ngerti Campursari Saka CS ya Dik. Wah, Kombang Sri. Saking Bang Sri Purwantara Wonogiri, Apik tenan. Jawa Tengah, Indonesia. Ambu-ambune iki sarep Urung adus. delok meneh dadi campursari sing kondang Amin, kaloko amin. payu laris berkah. Sesama dari Jatisrono boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. bae. Engko wayahe dandut tenang wae. Saya tahu. Tenang ya, aja Mas. Oke. Loh. Pacaan di sarwa asri jeroba
Ngambara ing ngawang ngawang hangat langut bebasan tanpa dari pari jagat mulan dorong lamborong ngai tunggul mumbar kakasan satemaki nowo ngimpi atur besar ini menikah katur Bapak Ibu orang benar benar sepuh yang tahu sepanjang karyawan hiburan katur mendengar sobat jenengan satu sumangga Seripan seripin lempian nimraka simpi gandes suar ilakani hanglang lami
pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke Nggih, ditenggo nggih, Ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun waktu khusus. wangsul piye? Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Oh, nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Woleh Lah masak. mirip tukang Lek masak saisa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kamu Ini kok modern. bludun. Ndak apa-apa monggo, diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku Siap, ada. kewangian yen sifatnya kandutut Luar biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.